أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فارفع maka ngaropaaken siro bidomin kalawan domah wansiban lan nganasobaken temen siro fathan kalawan fathah wajuro lan ngajeraken temen siro kasron kalawan kasroh kadzikrullahi abdahu yasur iku kaya lafaz zikrullahi abdahu yasur zikrullahi utawi nuture Allah abdahu ing abdine Allah atau iku yasuru ngabungahaken ya zikru wajzim lan ngajazmaken sira bitaskinin kalawan sukun wa ghairu ma lan utawi saliyane barang atawa wa ghairu ma lan utawi saliyan i'rab dzukira kang den tutur ya yasima iku ya nubu dadi gaganti ya ghair in ma nau ja'ahu bani namir yaiku umpamane lafaz ja'ahu bani namir ja usteka sopo aku bani namir dulur lanange bani namir warfa lan ngaropaken siro biwawin kalawan wawu wan sibana lan nganasobaken temen siro bil alifi kalawan alif wajeruran ngejeraken siro biyain kalawan ya maing barang minal asma'i bayane piro piro kalimah isim asifu kang bakal nyipatan ingsun ingma min zaka iku tetep setengah saking mangkono-mangkono ma'asif dhu utawi lafad dhu in suhbatan lamun mertela'aken opo dhu ing makna sub makna suhbah abana tegese mertela'aken ya dhu wal famu lan lafad famu hai sulmimu ing dalam sakira-kira utawi mim minhu saking famu ikubah nak pisah ya mim